Leng-leng katining kang awan sapa-sapa kengas tino samantara tekap kurunararya ya Kresna laku sireng prasurama miangkwan wacanaka dulur Narada kapangya tegawe luri milu karya sangapupati Apupati jagat mangestung karo wayah perkara jagat Paman Haryo sampun ngantos dadosaken kagiwat ing penggalih marmani pekenira Paman Haryo manira timbali wonten ngajengan manira saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pekenira rumeksa tata gararjaning praja Paman Haryo kula nok-non inggih jerih kawula ngadhekaken sirik lamun ngaturna kidang ingkang lumajar inggih awit ngundi pangestunipun Sang Padukendra inggih anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya samyasta tuhuluhani wajib boten wonten ingkang hanglirwakaken dawuh tansah sumengkem ing panjenenganing nata senajan para kawuling negari Ngastina tansah tuwuh ing buga wastra nir ing sesakit Brastaweri tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari kula nok-non inggih anak Prabu nggih syukur bejo sewu dene Paman Haryo widakdo rumeksa prajaning sun pakaran ing kados mekaten lestarekna Paman Haryo kula nok-non inggih kejawi saking menika nggih sawanipun ingkang bapa kepatihan keparna ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten sarapepadanipun Kanjeng Dewaji Ngastina nggih kula tampi nanging dawak sami-sami Paman Haryo mangkita rumiyin simatepundhen kula wonten Madyapada prapting lahan Yang Mahatma Siwara Bisma dereng dangu rawuh paduka sak samunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ing wayah ngaturaken perembagi Panakrami Duwin pangabektinipun ingkang wayah pun Duryudana Ki Kunjuk wonten sapepadanipun pundhen kuling takondo Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma ongilah ing Astunama Sidam sekaring bawana langgeng ora liwat katedu kalingga murda sih panakramane Putra Prabu Murmentah ingkang eyang ing takondo kacadung kanthi asta kekalih kapetelake ning Wardaya kacancang oning pucaking weni muga bisa andayanana rah daging kayuanane
pun eyang ing Talkondo lan yo antuk pamujine Putu Prabu kasembuh pengayomaning Jawata lulus raharja praptanipun eyang ing Talkondo ora ana alangan suwiji apa ya mung wae pangestawane wong atuhanira ing Talkondo sayogi katur ana ngersane Putu Prabu Duryudana nggih Guru walaning panampi kula kapundi wonten stok Dadusna Jimat Paribih paring pangestawanipun Kanjeng Hyang ing mentah dumateng ingkang wayahipun Duryudana sakmangki mugi kasekicakna anggenipun pinarak lenggah Hyang yoyo Putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga nuwun mangke amit pasang kalimat tabiti nebina ngloduni dumawahing tawang-tawang ingkang abdi plasa jenar mugi tinebina saking bebendu rawuh paduka sangadi penemban keparengga ingkang abdi pun Haryo Suman keparengga ngaturaken perembage Panakrami tuwin pangabekti kula kunjuk wonten sarepadanipun sangadi penemban ing Talkondo Patih Haryo Sengkuni ngaturake pangabekti banget pun ndadekake bumbung penggalihku raliwat puja brataku wae tumandu marang jeneng sira Trigantalpati kula non kapundi wonten mestaka Dadusna Jimat Paribih gandha blekuduk manyar-manyar selikur dina gamana gapul ngono prekantel buntuting selikur Allah ngajeng-ngajeng saka lima rawuh paduka keparengga ngaturaken perembage Panakrami wilujeng rawuh paduka sangadi penemban ing Talkondo saha pangabekti kula mugi konjuk wonten sarepadanipun sangadi penemban ing Talkondo yoyo Adi Pendhita Durna Kumbayana jeneng sira ngaturake pangabekti banget tampa lan njantuk pamujimu wilujeng prataku ana ngarsane Putu Prabu Duryudana ora ana alangan sewiji apa ya mung wae astutiku wae tumrapa marang jeneng sira Ayi Kumbayana kapundi wonten staka Dadusna Jimat Paribih dipun prayogaken penembahan kaya wis ora kurang prayoga Adi Kumbayana wangsul wonten resanipun eyang ing Talkondo kondur pengendikane Putu Prabu piye Putu Prabu Kanjeng Hyang persasat negari Ngastina kadidine kajugurugan Bukir Sari keblabak Samudra Madu hingga saking rawipun Kanjeng Hyang ing Talkondo pramila sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami nanging keparengga ingkang wayahipun Duryudana lajeng cumadung dawuh wonten pitados sing karsa ingkang kados pundi dene Kanjeng Hyang tanpa paring cetala langkung rumiyin Hyang monggo kula aturi paring sabda tama dhateng ingkang wayahipun Duryudana Kanjeng Hyang lengleng rambyang ningkang driya liriwan condro katawangan sumut ing tias katu limut kapyataning rembing triyong manawon kekuwenging Sang Hyang
jagat nangis tungkur wayah Bathara jagat. Putu Prabu Duryudana nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Pun eyang iki yen prapta ana ing kraton Ngastina tak ibaratake kaya dene kebu ingkang mulih nyang kandhangi. Kebu ingkang mulih menyang kandhangi. Krana jagat iki wis nekseni kalamun negara Ngastina iki yektine biyen duweku. Nanging negara Ngastina iki kagungane wong tuaku sawarga kang minulya Prabu Sentanumurti. Dene apa to sebabe titi mangsa iki kok nganti tumiba ana ing darah Yayi Begawan Abiyasa merga nalika samono aku gandrung marang katentreman lan karahayun. Aku moh dadi ratu tur dasare Dewa Brata iki nglakoni Brahmacari lan wadan. Nggih. Sing selawase urip aku ora magepokan lawan wanita. Nanging Putu Prabu, najan to aku moh dadi ratu nanging aku wegah nyipati Ngastina bumi kelahiranku iki dadi bubrah slangkrah ora karuan. Aku moh nyawang bumi Ngastina iki surem sorot kekuwunge dadi layu. Mula aku nyawang Ngastina ayem tentrem nir ing sambikala atiku wis melu bungah. Nggih. Nggih. Rehnipun eyang iki mireng kabar kaburing angin ingkang bisa gawe nunguning rasaku. Mula luwih dhisik pun eyang banjur kepingin ngomah omahe rembug marang Putu Prabu Duryudana. Nggih. Badhe paring menapa Kanjeng Eyang ngene yo nggih. Sing jenenge wong nyekel panguwasa iku yen mung rega diangkat karo sedulur kanca rowange keluargane utawa wong tuane kang lagi kuwasa iku ngibarate wong melu payu utawa mung wong nunut katut. Monggo sing prayoga wong darbi panguwasa mono ya marga saka nggone darbi kepinteran lan kasinungan nugroho agung. Nggih. Negara Ngastina kuwi mbiyen nalikane jaman Rama Prabu Sentanu kuwi kuncara lan kesuwur ya merga negara kasinungan kanugrahan nur buating kang murbeng dumadi ya kuwi wujuding tatanan praja lan tatanan batin kang ngurakapi kanggo rahayuning bangsa. Nggih. Tur dasar para kawulan uga padha sumuyut saeka kapti akar luhuring nusa bangsa lan negara. Nggih. Mula Ngastina sing jembare sakyajana persagiki pengajape kudu tansah manggih ayem tentrem. Negara aja nganti nandang pepeteng. Mula telung perkara sing jalari dadi pepetenging negara Putu Prabu kudu prisa. Tigang perkawis ingkang jalari dados pepetenging negari ya menika menapa yang negara kang akeh pepetenge iku jalarane ya kuwi siji kurang sandang pangan lan pegawe. Kaping pindho panguwasa ora duwe watak berbudi bawa leksana. Deningkeng katelu lakuning hukum sing wis ora jejeg kuwi nggih ingkang jalari dadi pepetenging negara. Mula ora mokal yen to negara banjur gampang dikuasani dening Ambek Durjana. Nah, jumbuh kelawan pengendikanipun eyang ing ngarep mau pun eyang dadi semelang yen to pawarta sing tak tampa lan tak rungu mau kepara nyata merga kurang bejo sisip sendire iki mengko bakale kriwikan dadi grojokan guyonan dadi tangisan. Kanjeng Eyang midhanget pawarta babakan menapa Eyang? Ya presajan wae. Pun Eyang iki mireng pawarta yen serik atimu merga kalenggan iki si Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng nata ambani lan mengku panguwasa tunggal negoring Pringgondani. Nggih. Ulah pakartimu kang ora nganggo dasar kautaman anane mung padha milik gendong lali kuwi mbok ya disingkiri aja nganti kebacut. Ngerti
ngerti yo nggih ngerti hawa nafsu watak angkara murka budi candala kuwi sakutuhe manjing ana diri pribadine manungsa yen diumbar bakal babar kasangsaran mongko asor-asoring budine manungsa kuwi yen to mencengake tindak sing wis bener bengkongake sing wis jejet lan bebutek banyu bening ning kosok baline yen dikendhaleni bakal manjing dadi watak sareh semeweh sabar drona lan sing kudu sira ngerti ya nggih si Gatotkaca ya si Purbaya arep didadekke ratu ing Pringgondani kuwi wis bener kejaba disengkuyung dipengestoni dening para sepuh lan uga wis dadi pilihaning para kawula nanging kena ngopo lah kok dadi putu Prabu Duryudana serik rasamu lan meneh kuwi dudu perkaramu dudu perkarane Guru Ngastina yen ngono bisa tak waca yen to atimu kuwi jebul kebak ing ri kemarung atimu musik kaworan Jawa ya merga anane negara Pringgondani satemah Pandhawa saya wimbuh sentosa ya ngono to Duryudana Pringgondani kuwi dudu perkaramu nanging kena ngopo kok dadi serik rasamu ayo Muragagi pulne yang kepengin mireng sing dadi pawadan apa sing dadi pawadan apa gene kok putu Prabu serik lamun to Purbaya utawa Gatotkaca bakal dijumenengake Nalendra ambawani negara ing Pringgondani putu Prabu yang sejatosipun boten serih manah kula dhateng Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng nata ing Pringgondani nanging namung melang-melang raosing manah kula semelang piye inggih melang-melang krana pinjang yen kepara saestu badhe wonten perang ageng Baratayuda wontenipun Gatotkaca menika dados ratu ing Pringgondani menika mesti kemawon saya amiwi kegiatanipun para Pandhawa bincang angadonipun Cobakah kura mesti badhe kejibuan krana negari Pringgondani menika inggih kalebet negari ingkang kiyat menika ya nuwun sewu nggih keparenga ingkang bapa kepatihan badhe nglemah bengkah nyelo-nyelo nggih badhe munjuk atur nggih anak Prabu nggih monggo Paman Haryo kados pundi pamanggihipun nggih mboten kok ateges kula menika badhe rebah-rebah pisan menika babar pisan mboten nanging kados leres pangedikanipun anak Prabu Duryudana yen Gatotkaca dados ratu Pringgondani menika Pandhawa badhe saya sentosa krana negari Pringgondani menika inggih kalebet negari ingkang kiyat menapa malih Pringgondani menika tilaranipun sawarga Prabu Trembuka menika negari jajanipun lan raja telukanipun inggih kathah lah yen Gatotkaca dados ratu Pringgondani tentu kemawon para raja telukanipun Pringgondani sami nungkul lan sumuyut lan manunggal sekuton kalian para Pandhawa nggih lan malih ingkang kedah dipun petang nggih ingkang kedah dipun petang menika wiwit rumiyin negari Pringgondani kaliyan negari Ngastina inggih satru bebuyutan pramila yen saking pemanggih kula Gatotkaca sampun ngantos dados ratu ing Pringgondani pripun carane kedah dipun cabaraken wisudan Gatotkaca menika kedah dipun gagalaken nggih gosik-gosik sembuni inggih wonten dawuh penemban kok rembugmu malah dadi ngembet marang sawarga Prabu Trembuka lha nggih sampun cetha yen wit rumiyin Pringgondani kaliyan Ngastina menika memengsaan Prabu Trembuka inggih mengsaipun Kaka Prabu Pandhudiwanata nah iki eneng kene iki malah dadi ketok geduanmu ngopo kok dadi kowe ngembet Prabu Trembuka
sak ngertiku Prabu Tremboko lan Suwardi anak Prabu Pandhu kuwi memitran dos pundi nyatanipun rumiyin ngantos dados perang ageng pamukswa inggih menika perangipun negari Pringgondani lan Ngastina lan ugi perangipun utawi perang tandingipun Prabu Tremboko lan Prabu Pandhu menika menapa ingkang naminipun memitran yo nanging kabeh kuwi mau sejatine merga saka akal julikmu ya apa ora apa dikira Bisma ora ngerti sejatine Prabu Tremboko kuwi siswane anak Prabu Pandhu sing saben-saben pasewakan negara Ngastina Tremboko mesti seba caos lan uga pasok bulu bekti pinangka tandha bektine Tremboko marang Ratu Ngastina nanging nalika samono sing jeneng Haryosuman ya Raden Trigantalpati ya kowe sekuni kowe milik kalenggan patih negara Ngastina banjur kowe gawe Rekadaya Karti Sampika Apus Krama abang tok gawe biru putih tok gawe ireng padang tok gawe peteng jejeg tok gawe bingkong kowe bebudhek banyu bening merga nalika samono kowe gawe layang penantang palsu sing surasane layang kuwi mau Prabu Tremboko sedya mirang kampuh jingga sing tegese balela marang negara Ngastina kepara malah nantang Prabu Pandhu layang kuwi mau tok gawe nganggo jenenge Prabu Tremboko merga kowe pancen wasis malsu tanda tangan ya apa ora usana awit saka kawicaksane anak Prabu Pandhu banjur dawuh marang Patih Gandamana supaya manjihake bab bener lan orane surasaning layang mau nanging merga saka julikmu kowe bisik laku ngobong atine putra Tremboko ya kuwi Raden Arimba Brajadita lan Brajamusti kowe mitenah Gandamana surasane Gandamana bakal ngecah perang negara Pringgondani nganti Gandamana dicemplungake nang luweng merga niatmu pancen arep nyingkirke Gandamana lan kowe nginceng kelungguhan Patih Ngastina yo najan kowe wis kelakon dadi patih ana ing negara Ngastina nanging ala ora bakal tumama ing becik ala ora bakal tumama ing becik nyatane najan Gandamana diluweng nanging tetep manggih rahayu lan Haryosuman ya kowe banjur dipoteng-poteng karo Gandamana budayaning awakmu dirusak tutukmu disuwek banjur dadi perot nanging kabeh ya merga saka tanduranmu dhewe kabeh ya merga saka cangkemmu kabeh merga saka unimu mula kowe banjur jeneng Sekuni kuwi ya merga saka unimu saka cangkemmu Sekuni ya apa ora ben kasar apa-apa dasare aku wis mundi dawuh saka Tumenggung Kidi nek nang kene kon kasar kon traca ya apa ora cangkemmu merga perot ya saka unimu dhewe ya apa ora Sekuni ayo wangsulan saiki Kakang Durna pripun Dik Patih sampeyan kok meneng mawon to meneng kok meneng wong kula biyen ya dipoteng-poteng karo Gandamana kok sampeyan ra dadi perot lha iki nek kula irung kula dadi betet mula kula trimah meneng mawon nggih to Dik Patih perot sampeyan ki malah aneh-aneh wae iki kok malah kowe bocah cilik kabeh to Mas aku Sekuni kabeh merga saka unine Sekuni nganti nalika samono dadi perang gedhe ya perang pamukswa Prabu Tremboko gugur ing Palagan dening anak Prabu Pandhu kowe lestari dadi patih nganti tekan saiki mula Sekuni iki mau ngembet jenenge sawarga Prabu Tremboko kuwi merga kowe ya miras pantes arep males mirang dituwuh nanging kowe ngibarat nabok nyilih tangan ya ora Sekuni ya ora inggih piye inggih mboten ngaten penemban nanging wisudan Gatotkaca menika kedah dipun cabaraken menika namung supados Pandhawa
ngantos saya wimbuh kasantosanipun menika penemban nanging kepiye wae kuwi padha wae kowe wis nglincipi cara ngapapak singating andaka sampun sakmenika Bapa Durna kados pundi Bapa Durna oh lole nger babakan iki kula derek garis ngandhapi bilih wisudan Galukaca menika kedah dipun gagalaken nuwun sewu najan paduka anak Prabu menika mbok menawi sampun pikantuk sedahan supados rawuh wonten ing pringgondani nderek nekseni wisudan Galukaca menika nanging nek tumrap kula kinten kula mboten perlu rawuh nggih mboten perlu rawuh najan pikantuk niku yen kula mboten kudu teka rawuh malah mung beborasi dadak nyumbang timbang nggih nyumbang kok ya dingge rupiah-rupiah ngaten pramila leres wisudan menika kedah dipun sabaraken nanging mboten kedah kita ingkang gagalaken nanging bebasan nabok milih tangan mangkiriin kok nabok milih tangan kados pundi paman nggih nger sejatosipun ingkang bapa menika namung dereng matur mawon kok nggih awit wonten lampahan menika kula lajeng ngulir budi lajeng pados margi lajeng kula ebah ngaten ebah cepet niku napa Kakang Durna bergerak cepat ngaten nggih nalika semanten kula menika prapta wonten negari Traju Trisna pinanggih wayah Prabu Stija Boma Narakasura ngaten nggih nggih mboten benten kalian sinuwun Prabu Pandu lan Prabu Terbuka Galukaca menika menawi kalian Jo inggih sami memengsan mboten cocok mboten gathuk babagan menapa kengawon upaminipun Gatotkaca oleh Wahyu Setija meri Gatotkaca oleh Topengwaja Setija kemropok atine napa mawon mboten gathuk napa malih nalika semanten wonten lampahan rebutan Kikis Tunggarana mlebet wonten ing Pringgondani Setija nggih kemropok lah kok niku Gatotkaca niku sakniki laris Setija nggih kemrungsung ngaten serik atine terus ngumbar swara tenjaba Galukaca kae lilaris merga ngedul kerga ngaten nggih ngedul kerga wis 12 juta wis nggo kompor dhewe nggih mila wontenipun Galukaca badhe pun dadosaken ratu niku Setija kula bubi supados gagalaken lan malah supados sekuton kalian Ngastina menika nggih anak Prabu Kusik Durna Kusik kok malah ngatutke wong Traju Trisna malah saya ora karo-karoan Durna nggih wonten dawuh penemban sira iki ning Ngastina pinangka dadi pujangganing kraton dadi pendhita lan dadi guruning Pandhawa lan Kurawa mongko jiwaning pendhita kuwi mung tansah ngajak marang kerukunan lan nuntun jiwane manungsa supaya tumindak utama lan tumuju ing dalan bener nang yen ngene iki kowe malah mung bakal rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca nggih kula ngertos ngerti piye kula ngertos najan kula menika pendhita nanging wonten mriki kula menika ngrumangsani menawi derek lan ngayom dhateng anak Prabu Duryudana pramila kula inggih kedah saged ngenaki tiasipun anak Prabu Duryudana iya ning carane ora kaya ngono Widurna nggih pokoke kula manut sing bayar mboten mawon sampun sakmenika kula garis pisan kula condong kalian pemanggipun Bapa Durna yen anak Prabu Setija Boma Narakasura badhe manunggal kaliyan negari Ngastina lan badhe nyabaraken Galukaca anggenipun kawisuda dados ratu Duryudana ingkang badhe nyengkuyung dhateng anak kula Setija Boma Narakasura lagi colawan sabda rekang samya sumewa katakan anarko wonten tirada bedhaking wandelan
saweneh kuda tilar pandengan klesang nindya mante aniti preso tupiwus uning ing kati kyasa ngarsendra Sedyar kataliko wau kaeksi kodeng sutaning galih dumunung ulukaning ribet sang nata Prabu Duryudana dupinanti kathah pangendikanipun ingkang eyang ing tapandha miwah menapa ingkang dados atur pamrayogi saking ingkang paman nenggih Patih ning pertolok saru geger Pasiban ya ngarsa tangkeping nguri sinten ingkang karya geger Pasiban Jawi duh menika biswanipun Nalindra ing Trajutresna nenggih Sang Prabu Stija Buma Narakasura Kandan ingkang sekar gadhong yo sepuni miwah Sang Resi Kumbayana nanging caritane ing riku basan anglenggahe kanyut Pinangkawardu kanyut wong angganten Pinangkawardu wong ngakejoh nginango durung abang idul dereng mancing rerengganing taman sari kepremorong ing sepsarene brengeng pindha pucine prakono sesanti Jaya Wijayanti jagat mangis tunggara wayah Bathara jagat lagi wae dadi rasanan ora bakal nyambunging paninggal putraning Suning Trajutresna ingkang sowan Kaki Prabu Stija Buma Narakasura pun paman pasang pambagya padha kanthi raharja nggir sowan ana ngersanipun paman ing Astina ih nono nggih inggih awit saking mundi idi pangastutinipun Kanjeng Paman ing Astina kasembuh pengayumaning Jawata lulus rarja biswanipun ingkang putra ing Trajutresna boten manggih alangan setunggal menapa kejawi saking menika ingkang putra ing Surateleng keparenga ngaturaken sumengkaping pangabekti kunjuk wonten padanipun Paman Prabu Ngastina lono nggih yo pangetak tumpun dadekake bumbung penggalipun paman ora liwat pangestunipun paman tumrapu marang jeneng sira nggih anak Prabu ing Trajutresna ih sakalangkung kapundi wonten staka dadosna jimat paripe mangkir rumiyin najan ingkang eyang ing plasa jenar kepareng ngaturaken pambagya raharja nggih kepareng rawuh wonten ing Stinggil Binaturata negari Ngastina ih pangestunipun eyang plasa jenar kalis ing sambikala biswanipun ingkang wayahipun Stija pangabekti kula menika yang inggih kula tampi nanging dalah sami-sami oh putuku wong gagah wong bagus wong jarot wong jentara
Putu Prabu Stija Bungu Narakasura padha kanthi raharja ya nggih menika Kanjeng Eyang ing Sukalima bener iki pangestunipun Kanjeng Eyang ing Sukalima lulus harja biswanipun ingkang wayah pun Buma Narakasura boten manggih setunggal menapa pangabekti kula mugi kunjuk Eyang ya tak tampa ndadekke bombong penggali pun Eyang ing Sukalima. Putu Prabu Stija padha kanthi rahayu nggih. Ih menika eyangmu ing Talkondo waduh pepunden kula eyang ing Talkondo malah kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Ih mundi pangestunipun Kanjeng Eyang ing Talkondo Nirbaya Nirwikara sowan kula boten manggih alangan kula wonten ngarsanipun Paman Prabu Ngastina. Pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Eyang ing Talkondo ya tak tampa ndadekke bombong penggalipun Eyang ing Talkondo. Kaki Prabu Stija Buma Narakasura wonten dawuh Paman pancene dadi pangarep-arepipun Paman lan iki mau sejatine lagi wae dadi rasanan malah kepasan yogya katuju inudine jeneng sira kaki malah wis prapta oning negara Ngastina nggih. Kepareng atur nanging lepat cumadung deduka ing kathah Paman Prabu ya ora dadi ngopo sirnakna kang rasa wigih ringa-ringa sartane dirgama sanggurunggi. Kula ngabyantara wonten ngarsanipun Paman Prabu menika mestinipun Eyang ing Sukalima mesti kemawon sampun ngendika dhateng Paman Prabu Ngastina pancene mangkono nanging pun Paman kepengin mireng saka anak Prabu Stija piye nggih anak Prabu Paman estunipun waleh-waleh menapa kejawi suwan kula kepengin ngabekti dhateng tiyang sepuh kula inggih Paman Prabu Duryudana ingkang kepengin ngudari ruwet rentek tuwin pangunek-uneking manah kula ingkang kababar pinten perkawis inggih menika sepisan wiwit jaman rebutan Kikis Tunggarana Kadipaten Tunggarana tilaranipun Sang Prabu Bumantara ingkang sampun lajeng dados wewengkon Trajutrisna dumadakan dipun rebat kalian Gatotkaca kaping kalih nalika lampahan Topeng Waja yektosipun Topeng Waja menika sampun kula tampi saking Bukulun Hyang Jagadwinata ewa semanten saking julikipun Gatotkaca Topeng Waja dipun rebat wusana kula kewirangan saklajengipun kaping 3 jaman Senopati pinilih babakan kanuragan kaprawiran lan kasantikan tosing balung kuleting kulit Setija menika menawi katandhingaken kalian Lare Pringgondani kinten kula jagat sampun nekseni bilih langkung sekti Setija ewa semanten dawaning pamilih Senopati malah wonten Gatotkaca wusana kula kewirangan malih saklajengipun kalenggaran menika dereng lega raosing manah kula menawi kula dereng saged males hukum sasra wirang dhateng Gatotkaca pramila Paman sowan kula kalenggaran menika wigatos namung badhe nebu sakuyun kalian paduka Paman Prabu Ngastina titi mangsa menika Gatotkaca badhe kawis jumeneng nalindra wonten negari Pringgondani lan kula mangertos bilih jumenengipun Gatotkaca kala wau boten dadosaken renaning penggalih paduka Paman Prabu Ngastina pramila daya-daya kula sowan menika ciptaning manah kula namung kepingin ngempek ngayom dhateng paduka Paman mugi keparenga sekuton kalian ingkang putra ingkang Trajutrisna ing mangke kula saged kendharat dhateng Lare Pringgondani Paman Prabu Duryudana. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira dwarining sun Werkudara
Jagat Dewa Bathara ora usah dadak nganggo lidah sinambung banyu dinalang kaya dene tumbuh oleh tutup gunira bakal sekuton kelawan pun paman ing Astina petila pingget rasane ngatiku aja nganti Pandhawa sentosa kalenggane tak pasrahke marang jeneng sira kula Kaki Prabu Stijo piye reka dayamu nggon gagalake wisudan iki nggih wahala dalah matur sembah nuwun paman sampun menggalih kuatus kula ingkang saged mendarat pun Kankaca ingkang menika kula nyuwun pamit lan pangestunipun paman Prabu Duryudana ingkang kula suwun paman banyu milih pangestunipun paman surti kang ati-ati ninggal duga lan prayoga prayitna yunggir ih matur sembah nuwun Eyang Durna menapa dene Eyang Plasa Jenar ingkang wayah pun Stijo nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu inggih nggih ingkang atos-atos nggih ya nggih ingkang ati-ati muga lanang juret kaya nggih putuku Stijo Boma Narakasura landeping Sula muga marga toler kabaranan ngilah ing astu mama sidam sekaring dauna langgeng Duryudana lah kok ngono ki piye nggih dadi cetane aku wis ora mbok anggep pinangka dadi sepuh Ngastina mongko sekawit najan mlipir-mlipir guleme eyangmu iki nanging yektine kuwi ya mung saka gedhening pangemanku aja nganti ana tetembungan rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca nanging lah kok dadi iki malah katemahan nggih malah ketemahan Setijo sowan ana ing negara Ngastina ngibarate kaya dene duk ingkang sumanding geni gampang kebromot ngono wae ya malah mbok wenehi papan ingkang prayoga kowe sekuton karo wong serik panasten jail metakil Duryudana wong urip ana ing alam padang iki ora kaya ula kang prungsungi nanging wong urip mono mung netepi darmaning urip nek wis netepi dharma mestine banjur kukut bali menyang asal mulane mula ta mula negara Ngastina iki ora tentrem merga akeh kang urup-urup nglincipi cara ngapapak singating andaka golek salaing liyan lan mung padha nyelaki janjine dhewe-dhewe kang sarta padha golek pendhok mung supaya ketok Gurupati kowe saguh mengkoni bumi Ngastina iki bumi wutah geteku Bisma ora trima yen to bumi iki mung bakal dadi ajang rejekan mula nek ana apa-apa kowe aja sambat karo Bisma Duryudana
Yang Mahatma Resi Wara Bisma rawuh ana ing negara Ngastina. Ora wurung malah mung kojak sesulan kandhar-andharangan dukur kagan gunem sing tanpa guna. Paman Haryo Hyang Bisma mutuk kondur ning Talkanda pun boten sah dipun kalih lebet mutung kondur ten Talkanda nggih pun kersane kemawon. Pandhita kados keng Eyang Resi Bisma menika yen rawuh mestinipun sagedipun namung mejang ning boten saged damel padhanging swasana miwah lejaring galih. Mboten sah digegah. Pandhita niku nggih ngoten niku, pun lumrah. Pun upami nyepatanana nggih boten badhe mandi. Ngastina boten mawi Bisma boten napa-napa waton tasih wonten Sengkuni kalih Durna tetep dadi. Nggih to Kang. Leres Dipati, leres. Ngastina ora ana Bisma tetep dadi. Pancen kula kalih sampeyan niku pasangan sing ideal Dik. Nggih, ngibaratipun kados napa? Ngibaratipun kados dene pendemung siji kalih pendemung loro. Mesti gesek. Sing siji rolo nemo, sing siji lumo niku mesti gesek niku. Angga yo kudu dimaklumi wong yo banjel. Nggih. Nek sing kupang niku mesti sing nemo kalih sing ngethuk, ngoten. Niku mesti pasangan sing ideal. Ya ming bayarane sing beda. Oke pundi sing ngethuk kalih sing ngenom. Oke sing ngethuk. Lah soalé nyambi-nyambi tuwa. Nggih, nggih. Ger dos pundi Bapak Pendhita. Bilih paduka anak Prabu menika sekuton kalian putu Prabu Stija ampun kuatos. Ampun kuatos sabab ingkang putra ing Trajutresna menika kasinungan kadidayan ingkang ngedap-edapi inggih menika Aji Pancasanya ingkang kalis ing pejah. Menika jaketan potimbang Gatotkaca tartemtu boten saged ngendhih dhateng pun Stija saking panginten kula dewa ingkang gamanipun bledhek kalian guntur kemawon boten badhe saged mejahipun Buma Narakasura. Nggih. Dados cekap Stija kemawon ingkang ngrampungi damel kita cekap ngawat-awati lan dados penonton kemawon. Nggih. Prayogi sanget yen mekaten mangsa borong dhateng Paman Haryo mangdhawuhke para kadang Kurawa supados manukipun Stija kanthi sikep kegamaning ayuda nanging supados baris pendem dedemitan anggenipun ngulati dhateng pun Stija Buma Narakasura. Paman Haryo inggih nggih boten langkung ngestaken dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatihan madal pasilan nyun tambahing pangestu nggih anak Prabu nggih sampun ngantos pegat ing kaprayitnan.
Bapak Durna kemawon ugi sampun ngantos nikahaken. Namung saderengipun Bapak Durna jengkar monggo sesarengan kalian ingkang putra manjing wonten ing Datulaya. Manjing wonten Datulaya nggih. Nggih, lajeng pikatosipun badhe kula sugata Kembul Bujana Andrawina. Kembul Bujana Andrawina niku napa, Dik? Niku maem enak-enak. Inu-inu. Oh, pasar manan. Prasmanan. Oh, kula kinten nek pasar manan. Menune napa gitu? Kirangan. Kirangan. Sing mboten sing penting niku mboten sapi ngoten. Mergo kula pinten-pinten niki pun kemelakaran mangane sapi pun ampun semelang. Nggih. Nggih dos pundi Bapak Pendhita bab Kembul Bujana Andrawinan mangke gampil pinanggih wingking ingkang paken renen kala kula menika ingkang caos pamrayogi bilih anak Prabu Duryudana pados sekutron kaliyan putu kula ing Traju Dresamila ingkang bapa ugi badhe medanjawi badhe ngawat-awati dhateng putu kula Purstija Boma Narakasura menika nggih ingkang menika ingkang bapa Sakalima nyuwun pamit nggih nggih menawi ngaten sembah kula umiring jengkar paduka Bapa Durna. Mas Kartomarmo kaya wis ana dawuh maneh bodho kang padha marasi ae nun iki mboten langkung ngestuaken dawuh timbalanipun Koko Prabu nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ingkang sugeng ngati-ati aja ninggal dukulan. Paman mongso urung kula badhe kundur hanget dhateng lan sakmangke badhe minggah wonten ing sanggar palanggatan nyuwun dhateng sing Bathara mugi lelampahan menika sesantinipun mugi tansah manggih mulya